uyah nung si guru sing ono artine paran paran podo koyo tene kendang benasi kini yo sing ono riko putusi. Ayo mbah, mbak goyang ya. Ayo mbak goyang dong. Jos. Jajan kamu aja. Goyang mbah, ayo. Wis uwis, uwis. Podo koyo ngabeni manuk miben. Nong kene ison. Kondel, kita putus loh. Bah, belum selesai lagunya. Goyang dulu. Mau aku kasih goyangan gak? Dahlia musik. Wis, wis, oh wis. Tinggo peran bagi di manu biber. Ayo mbah. Tinggo ison. Duwe segudang welas, duwe segudang sekudang asih dinggo parat make golet liyane duwe sekudang welas duwe sekudang asih dinggo parat make golet liyane. Terima kasih mbak, semoga